Karena untuk jantung zaman purwo,
Minisudota ingkang tinomodomo pinarti taleng loto mangkut kapasan aning gupito tanduping palambang matumpo tumpo marmaniro panggung panggung panggunggung sang sekdar dumadining wayang beber Nagari puntito ingkang kinaryo purwakaning kondro ingkang kaiku adito sopuro Eko tumbung kaiku sawi jati rinwe doso sepuluh purwo araning mitan Adyati ningkar boku wito Najan do kathah tita ing jawata sinangga ing pertara. Kaungkulaning akasa rinapit ing samudra liya kathah ingkang sami anggun raras. Nanging boyo kadi praja ing asino inggih nagari liman benawi. Boyo negoro satu stanan tuh kare sewutan jangkep tetigo Tatelo nagari panjang kunjung pasir ukir loh jinawi kemari pahtoto karto rarjo Panjang kesitu kunjung kesidur Indo tawaning projo ngestino spiro yang duru-during nagari liman benawi spiro Sayekti negari ingastino mengdowo kucapani dur kawi bawani Pasir araning samudro wedi ukir tegesi hargo Pasang rekting projo ngestino menggerakkan para denir ngakan benawi Semang bandar ageng Loh tulus kang sarwuti nandur dadi jinawi kang sarwuti nuku agemah soripah Gemah kapaing poro kadang kuling keng bebor wonten projo ing astiro nganti kaya dining silo blekidi Silot kesilatu blekidi semut Kaya semut kang jumudul sak ngandaping selotan ono kendatiru Ripahe comareng poro kadang kulo ingkang bebor wonten projo ing astina Ingon-ingon kebo sapi pitik yen kita ngamal rojo kaya sak pinunggalane tanpa cinancangan karena ajrih marang wilating narindro Panjenengan nilai nalindo sejagat rat pramung dito ini kasungan yang akoso kini benging umur padangan sangi wang suruh mboyakat di pojo milit yang agung ngestino tetelah ageng perbawai nalindro ngestino nalindro ngestino adil polo marto tansah balubeng barono dono bukolung itu sabitutan ono kendatiru Sinten to dosa namaniro dosa wilangan sepuluh nomo istanen jejuluk Ingkang nyepeng pusaraning projo ingat jejuluk la Prabu Duryudana Yo Prabu Kurupati Yo Prabu Dasto Putro Dasto Atmojo Yo Prabu Trimang Mangsah Nalendro ngistiro Prabu Duryudana lagi ya kamangan Bodro Irawan Bodro Remulan Irawan Mega Remreming Dira Katawangan Sang Hyang Sawasesa Kawakas Purbane Sang Hyang Antaya Nalendro ngistiro Prabu Duryudana ngagem jamang masungsung tiga kenancingan Garuda Mungkur Garuda Marep Rikulus manten, sinten tuh ingin lenggah Wonten ngajani roh patih singgungi
pinongko rongko dalam ingastino sinat jantung sangkun kempong perut janggulan parang didatus pirangkaning projo ingastino bapak harus ikut mengerakkan nalindro mandro Prabu Baladewa yanom kokrosono kawan aneng pintu sang si Jolodoro. Nalindro ing mandro Prabu Baladewa mengerakkan ujung istino pandito duno Jumistino Bendito Durno Dados Swing Poro Kadang Pro Rinten Pantoro Dalu Kata Poro Nim-nim Manik Kengang Sukawruh Wonten Pertapan Sokolimo Sangkun Kundang Bendito Ingkeng Monyor Pon Monyor Kundang Ing Jagat Toroyo Jumistino Mekaraken Raden Joyo Jotro Raden Joyo Jotro mengkaken para wadya bala gedhah perang siti sing sampun sowan wonten kraton ing Astina. Yen sawang sapa mandra kabeh dening Gabah Denri saiku sigur pangudal swaraniro. Iki kanca maju, kanca maju, kanca maju. Tepat
wimbuh kekondo kawan tingkat tejo kalinggo murto dupi nami sabdanipun anak prabu rumentah dumateng ingkang bapa mboten sanes nanging dadosna kawuningan ing sawang ajeng istunipun gagapan sing manah kula jalaran mboten mangertos sangkan paraning gelap kok dados manah kula kepeteng dedetel ingkang mboten mangertos napa namipun yen panci panglong mboten kados kala wingi datu sekelenggara menikuh yang datu sakit kukuping manah kulo anak Prabu inji Paman Aryo rinten panturati Paman Aryo menikuh istunipun sampun kulo pitadus wonten negari nestino sinauso katus menopo boten tatus menopo Paman kulo nok naninggi ngira anak Prabu turintono sinauso negara kapang manah kulo boten tatus menopo Paman Paman Proso jenan kula aturin ngicatken Paman Aryo sing kula rada ninggih mboten kirang prawi ginggir anak Prabu mangke to mangke koko Prabu Baladewa Raja rawuh wonten negari Ngastina kepareng kula ngaturaken pasukan pambagya para krami koko Prabu Baladewa Sagat Dewa Bathara Kadang kula Yayi tupi nami sabdanipun Yayi Prabu Duryudana Widodo sawan kula negari Ngastina namung kepareng ingkang rawuh ngaturaken puja pangastuti kunjuk sandhaping podo Yayi kula tampi asta kalih mugi dadosna jejimat ingkang rayi koko Prabu Yayi lajeng kula aturi nyekicaken lenggah wonten nagari Ngastina koko Prabu Baladewa Kadang kula
Kyai Prabu mboten dikarang Prayogi. Iki. Paman Durnorajo rawuhipun Paman Durna wonten karing Ngastina. Paman Durna. Oh, kandha kula kuduk manyar-manyar kawana. Kula kanang ngerti. Dupi nami sabtanipun anak Prabu Widodo anggen kula sowan wonten Ngastina binatulata negari Ngastina. Mboten nasane sing kula ngaturaken puji pangasti kundha sandhaping putu. Kula tampi sanget bingai manah kula paman dur nggih. Kula aturi niki saken lenggah paman dur. Mboten dikira prayogi anggir Prabu. Dimas dari Toronto kanthi raja jempur ngadep pondok kersanipun kakak. Kula don. Dupi nami sabdanipun Koko Prabu Widodo sowan kula. Mboten sanes sireng ngaturaken sembah kula kunjuk sandhaping padha. Pun kakang tumpuk banget panarenipun kakang Yayi Pujo Pangestu Tampanono. Kula tampasta kali dadosaken jejimat. Inggal kaprayogakno Dimas Tirtonoto. Kula tok. Kuntur marang ngersanipun Koko Prabu Baladewa. Ingkang sepindah Koko Prabu rawuhipun nagari Ngastina menika namung kepareng. Ingkang rayi badhe nyuwun prisa. Ingkang kelangan menika Koko Prabu. Perkawis menapa yai? Negari Ngastina sak mangke saged tata titi tentrem gemah ripah roh jinawi. Nanging kasilingan pusaka ing istana Mandira Retna saged boyong dugi nagari Ngastina pinaka tentrem jagat Koko Prabu lajeng cahat ipun kados pundi jalaran pusaka menika saben-saben jalma manungsa boten saged lan boten kat badhe junjung pusaka menika Koko Prabu. Lenglung yang ngambayang ningkang diyo lirsang iwang condro kata wangan suing tias kang katu sedaya para kadang ini mingkas tinggi Naturoto negari Ngastina ini gadah kewajiban kiambak-kiambak ya ini suntunipun kados pundi sama ini kok paman sepuni ngadep kutani sanipun Nyai Prabu Joko Pitono ini kok gadah kewajiban ngimutakan yang Nyai Prabu kalim putih dia ini langing kosok langsulipun nih ngeroko Manduro Baladewa. Yen wonten negari kita wonten boyo pekewet menika tanggalanipun ing Raga Manduro Baladewa. Nanging yen perkawis kegiatan perkawis ingkang pun aturaken Yai Prabu Duryudana menika ingkang gadah kewajiban ingkang lenggah wonten pengeran kula menika ya. Kandhap kudup leto. Ora sanyi nyindir ruang rumah saku aku kita tidur no ya wes suwe berono-ono tiduran bocah-bocah. Ih namo keparang kulo badhe nyuwun prisa paman Durna sampun rumaos yen to bapa paman begawan Durna wonten negari Ngastina menika sampun pinten-pinten warsa dangunipun nanging sampun rumaos dados betengin negari Ngastina dados sesuping para pemuden kula Ngastina sampun keparenga ingkang putra badhe nyuwun prisa sinten ing saged mboyong pusaka Mandura ing lenggah wonten pakun Tegal. Oh yen kacepet menika ampun yen mangke kula mboten saged ngaturaken kersanipun anggere Prabu Duryudana ampun dipunstani kula Duryudana sampun ngundang kalih kok saged ngati-ati kalau mengesani kaya kata ini ngomong fitnah marpati ngangin
marpating angin-angin nupayan nanti bauno. Rondo taramboyo mangkilat-kilat ding wastro tanda rondo taramboyo wasipur perkawis menika mangke kula badhe damel tuan sing bocah-bocah ngamarta. Jalaran menikah ingkang andari bagi pusah ngamar tuh ya. Iya ngatur matur sewu sebanun paman tuh nak sakti sakti pun sama kita lo anti anti untuk negara ini. Oh gini, namun parngu lo badi singkar saking paswakan kundur bertemu lo dia nak. Oh Purno Sakdo Brahmoro Rojo Sakdo ini kok sakwantoro tolong sang hari. Pindu mang sitir bungin lancang sito datan kenolobek kundur daton yen sawang sopin mandoyayah manten binayang hari. Thank you.
ing kono to wau. Nalin dering istilah sekun dering daton. Dinayam Banseti manggung tanggung yodo Joko Baloro loro. Iken sami ngampil soro kaprabu ning ratu. Kagemageman manika nika mawarni-warni. Yen kaco dengan piko yang dini kurodo binabar monggo kadah yang diriakan ireng langkung sedoso wonten ing kengayu wonten ing kengelangkung ayu wonten ing kengayu sangat lusang moto Prabu Duryudana datang kersoken dari kersoken sampun mungkin kan jenis gapura dono mertoko menopoing wastanin gapura dono mertoko danane menopo kelangkan kawulo jalu tuin manito tapane papane wong kangku danan lan panasan ing sirat tunggu sari atik atik usi manito ketepi bogori nanjo berti. Pelataran ini kau itu nomor toro kau ingin kau bawa nih kasingan marcung bono marcung bani marcung bono kumbang lanang marcung bani kumbang patron mengopi noping kori gerting lawang gabus nganti kau jadi sarjulur mukul untuk mangsan di kalau semantan Prabu Duryudana kegandengan setangga lu mengarangi kenggarwo Dewi Hanumati manjing wonten panti bujono panti papan bujono daran dari kembul marang garwa sakputra nutung setara Prabu Duryudana utane ngantos setubuk sak samunipun Mbok Sang Nata Prabu Duryudana segera manci wonten sanggar pamujan obong dupa 200 bani pawoko si ing geni sing geni kuna taana Istana Prabu Duryudana dienyo ngobong wosak mustaka liman gerene mengalat alat buruping ngantos duri diri gantoro soyo dangu soyo pecah ngantos sak mico gulikut tondo datan katir wosak Nata Prabu Duryudana ganteng den kocawaken sinten teng lajar kapean saking Pabaratan pati sungguhnya awi purwat jauh bulu pating lebar pating bulu galak yowi rumambu jolo
Sore kok malah genjuk kleru sing nyape. Tekan duto kok dadi gajluk. Wonten ing kados roman keparang cuma dong daun sungerto rungsung ngerti man. Ingkang putra Bandar Jenggot keparang cuma dong daun suwarti. Wonten ing kados menapa dasu nimbali wadya ing sino. Kula gajeng nungsung ngerto man. Cina jantok kados napa pun dijabut dari panitia ini aku tetap nyamuk. Semantan ugi kula sampun nderek kemawon menapa dados sabdanipun Koko Prabu Duryudana. Nek tirta-tirta mono umpamane wis keluarga kene soal ana jering pasya kare wis miring ih pengatu. Lajeng kados pundi paman Hayo sing ngene. Ngene yo nggih. Bocah ingestina wetu dina iki kudu tata-tata syak syoga gamaning ayu jalaran kudu golek pusaka mandir ingkang dumuneng ana tratah Indra Prasta yen iso mboyong kuwi sakmengko winengko tentreming negara Ngastina lha dalah yen ngoten mawon kula tanggel jawab mangke kula badhe mboyong saking Pakur Tegal Kuruman. Nek ngono saiki coba diuntapake radio volunteer lorotot kendang-kendang jam-jam kuning santek semorondono bunga-bunga yen pinoko wacanya wis mancang es milir tapas madu wong ireng sinangga rukma he bocah kro iki kuro iki komplit apa ora wis dikos nikah wonten sedaya mulo wetu dene iki mangerti yo
nampa dawuh paman sing ngendi kabeh kudu dandan pradandan sing apik budal menyang Pakun Tegal Guru wis yen ngat dandan iku menjang menapa ya saiki ora sadah kirin den gawe nong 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 jur sampun paman para kadang ing istri sampun siap soko kamane ayu sinaosa kados menawa sampun mboten wonten ing badhe muciwani yen ngono yen kabeh para wadya wae dibolak budhalake soko nagara ngasti mbok tindak kula deraken pamane rosing Raden Setyaki menuju ing Ngamarta menuju Jodipati Raden Antasena
ingin untuk semanten sampun sawetawis denyo jagi salebeting pakon tegal guru parane dereng wonten pawongan ingkang ketingal wonten kanan kiring ing pakuan sawetawis anggenipun jagi wonten pakuwon mboten wonten menapa-menapa ya pancen kula syukur jose ora ono bawuh sing penting aman aku karo kowe duwe tugas nang kene iki gedhe cilik kudu duwe tanggung jawab sing aja gawe kecewa ning wong tuwa sebab paman sedya mau wis ngendika tak pasake ning anak-anakku Ngamarta. Iya, Dimas. Mula Mak Cilik Setyaki, Kakang Brengos, Kakang Gusik dwinggon dewi-dewi contone piye. Yen saiki Kakang Brengos patroli ning dhuwur, mengko Kakang Torejo nang ngisor. Mak Cilik Setyaki ning daratan. Kuwi tugase pindhit. Lha kowe nang ngendi? Aku nang warung e. Sebab e nek dadi panitia iki aja dipikir. Mangan ora mangan anggon sepaniate panitiane wis kena beres ngono wae. Iya Dimas, yo ora sah perlu. Iki bagun jaga kaanane pakun Tegal kuwi. Cakrane ngrat guna kawekasan guna kawekasan iki ora pangling gandane kringete iki kringete wong Kurawa kang mula prayogane metu dina iki ana Kurawa dipethoke yen pancen munayuh kudu dipethoke wadya kasino. Oh,
Kulesrowo Gusti Aki mundur mojo Rapaling Kakang Joyo Jodo Kakang Joyo Jodo tedakkan kini opo cinta dikarmar Wala tawa Setia Aki harap opo Aku jalan-jalan Aku bakal nebu ono yang pakun tegal kursi itu Kena kue melebut tegal kursi itu Kudu ninggal sir babu Kodoh yang nantang karena aku Oba bang Wani musuh karena aku Tau diri awam Di pantangan tugel ini berkari wadimu kabar kulo semangat kulo semangat aman kapan sineng kang walik sandangan walik sandangan gede kukang simbel jel di
diri sasana kowe ora tumandang gawe ora ana sing bayar. Monggo sing tak jagoke dene iki kajaba liyane dursa sono ora. Para maju sriko man. Mangar-mangar pasorian kejauh di jaya kesirit kurawas lagi orang gelung itu gedeng iki markani batin. Jago-jago jebul kaya bocah dudu wong tuwa. Karena karena niro sitik kurnameng jajan niro risang diwondanu. Anggera dipati Anggera Dipati Karno niki Kurawa niki ketingalipun sampun mboten wonten ing kene. Wantun kalih anak-anak ngawantun. Yen ngantos mboten Anggera Dipati karo sinten mongko ingkang didhas ki Wandragara namung Anggera Dipati kang kuwi iki, Mas. Thank you.
sidik murnaming jajaniro jajaniro sikro manjat diundanu ngelingono yen kerpo mateni kerpo ngaturaken sembah tikulo kunjo. Oh ya tak tangkut tak tangkut tak tangkut sinajan gunung gembeti arung geget untung saya urupat buk menawin gunung pangkam urat dati opo badi nyun preso badi tindak dateng kundi kowe bakal mangerti lakuku. Ih kok kulo tinggal saking katubian tumbak gak bagus sati ngarang payung ambut kowe jambur terik miniko tentunipun wadipati sekadang badi gadah pamri. Iya baca mengkono aku jalur dalan badi tindak melebu pakur tegal guru lah yang miniko tanggil jawabku ngerti kok repani haram. Gadut koco kinen mapak sangar kosuto keras tukang mopat kon Jadi apa yang tadi gagah? Orang waktu aku ditantang, nanti kami pun kenantang wantun tepung jojo taker harus pun padang kembali jembarkan. Oh materi, orang tahu umurnya yang gerbuk muring bisa malah gerakan ke uang. Kamu kocok, peluru. Ngajak pirang dino kan monggo ampun tilar baca kok. Gelanggang sol kembali. Sinten man, ini aku mau gadut kocok nek kaya kula wong tuwa di ngoten ya mesti kula isi maksudipun mamang sing ngene ngasta kula dite
agung karena mateni karepo bopo mati anak pilo Gatut kocok jauhnya bucah silik tontonin aku gak apa tak terlalu kalau itu orang single cip harus keluar gani ngatu ojo ngayu single mencerat di kamu karmu galio ninggon asal usul yen ora balik aku tak putung-putung warau janji sampeyan ora gelem maju ora wani Brontayuda wangsul mawon wonten mawon wis kedhapuk isa uni-unine mesti dadi wangsule ngoten mawon pun saniki jenengan gadah pusaka napa di juno manik nggih nah bocah ngamarta di banci domane rong sawuru ha
mati kula dia di pantai kula mati awak kula dadi kaya kene. Cundo manik mboten enten ginanipun nggih. Dos pundi kula mangtulumi. Aduh mati aku. Niki sinten kok dadi sampean kok dikelepe semon cenjone. Pau kaya enten lho Pak bubut ngoten niku. Kok ngetos-ngetos kula awak kula kantun sepale. Kados mriyen menika. Yung-yung, ini mau kek lakon apa, kek dana-dana dilebok, kek nenggungi semuanya, udah dibut. Ngeri-ngeri kupun butuh keraus menopo-menopo. Jalanan mau setunggal, sepalih sama nonton ngandap, sepalih nonton ngingin. Ini ngono yang mati urip maneh, urip maneh. Kira-kira mboten menang kek gue wangsung kek ngasung terus mundi di kok tatus mereka ini mboten katuk ini kak tegas mboten menang gini pun bontoh itu mboten lenggon pun mang perisani ngir anggir mandulo flus makan puasan anak-anak kulo ngamarto Colong Melayu Adipati Karno mundur Paman Durno Orakwomo Gadut Koco Setiaki Loloin ngomong semua para Durno kakil Suan itu orang mau pahit air Kang Mungko siwa bule ini yang coro silah pepundeni poro pandu biasa ini dipegali sing apik upama Mungko siwa bule itu ngasto pusoko pendowo tekaning pati sing kelangan soko iya kan upama pendito dolo tekaning pati orang-orang sing kelangan ningin sing mati kakang Brumos, kakang Kuse, aku upamane sing kira-kira mesti wah boleh, ya iya wes, jadi kan kundur baik nenggelo yo yo kalau ayo baru cahit, ya lho,
orang sih dosa lah. Saya pengen nunggu ayo, penjeningan sepuh, wis kundur rasa gak tak menggali Kurawa. Yo tak balik aku, kami ramah.